Kitab Majelis Soh Majelis Saniyah Sohifah 32. Tambihun akhor. Tambihun utai kiono peringatan akhoro kang woneh. Nikita Niki tasik pendikan ikan jenabi fa in nama ahlakal ladhi na kasrotu masa inihim wahtila ala ambia ihim Dados rusa e umat-umat biyen iku sebab katai pertanyaan. Pertanyaan iki mboten darurat nggih. Dadi ghairu darurah. Sing ora penting ngoten lho nggih. Sing ora penting-penting niku penting -penting, dipun letakkan Kecuali kalau pertanyaan itu penting. Ajib kita tanyakan nggih. Niki mboten penting. Lah Isa mimpuni oleh nyulayani nabi ini Ini rusak ewang wong, -wong biyen La nah kita niki pun samange mboten wonten nabi kita tinggal al ulama warasatul anbiya nah pun ngantos nyunyai ni dumateng para ulama tambihun tabi ono perkeling peringatan akhirat kang meneh nadquruhu nutur sapa ingsun ing tambihun akhir lil munasabati maring munasabah bangsa iki qoral mufassirun dawuh sapa Pi tafsiri kaulihi ta'ala ing dalam tafsir ta'ala. Wa iz Musa li qaumihi inna wa hay'amrukum an tatbaqu barqarah al-ayah. Wa iz Musa lan dalu sapa Musa nabi Musa li qaumihi maring qaume Musa. Inna wa hasbunallahu ya'murukum ku perintah sapa Allah. Kum ing sira kabeh an tatbahu nyinto bleh kabeh takaratan ing sapi. al ayah ngeroso sira ing ayah niku iki kenging nabi Musa kal dawuh niki mergi wonten pertanyaan saking kaum nabi Musa nab Musa niki wonten tiang tejeh niki sepundi sing mejai sinten monggo nyinga Allah pitedah sing kersane masalah pembunuhan iki jelas lho wonten ta ki masalah pembunuhan iki jelas Akhirnya wonten dawuh wa id qala Musa liqaumihi innallaha ya'murukum an tadbahu baqarah. Nah. Iki makane iki kan nyontokno munasabahe ning gone wong biyen ku akeh pertanyaan sing ora penting eh tapi mboten dipun lakoni nggih. Ah. Akeh pertanyaane lan oleh nyurangani dumateng nabine. Kemudian iki anu dadi cacik wonten hubungan kali dawuh kalau Law annahum lamastuhune qaume Musa amat-amat iku padha amat-amat iku padha nglakoni to padha sengaja. Heh to padha iktimat. Tuta cecekelan sapa qaume ila atna baqaratin maling luih asore baqarah fa mbleh supaya kaum Musa ing Baqarah. La zaat mengko nyakup pi apa Baqarah an ing kaumi lho. Upama langsung dikon bleh sapi, ya bleh ngoten mawon, ora pertanyaan pena. Lah pertanyaane kathah lho. Haji pamane jenengan jongke manakipan ya pamane. Mbleh pitik jago ki pun langsung beli jago ten lanon. Ajos Jagune pun piye iki. jagune pun putih mulus sampean bingung kabeh. jadi nek Pak perintah boleh pitik ya boleh pitik ten mawon. Ora kok takok-takok jlimet-jlimet mboten sing penting boleh pitik. Lah. Nggih. Sing penting boleh pitik. Lah ngoten. La azat mengko nyukupi anhum saking apa bakor anhum saking napa kaum Musa. Walakin nahum latan mi Musa sadati ku podo banget banget taki sopo kaum Musa. Ala ambu si mengatasi awak demi kaum Musa fasad data Allahu mengko banget banget taki sopo walihi mengatasi kaum Musa. Berhubung pertanyaan ini kukata kata di banget banget no akhirnya ku sih oh memperberat. cukup dinip, di ini di belas sapi langsung belas sapi pena Ane pertanyane akeh ya malah berat iki lho iki. Iki kangge pengalaman kula jenengan nggih. Upama dikokon sapi wis boleh mawon. Ane diciri macem-macem wah malah abet sampean iki, mungkin malah malah abet. Apa maneh sampean kawan poso, kebatan poso untur mawon ora usah takok jlimpet-jlimpet jane posone kok ana mutiye bae malah repot jane. Lah nggih, lan malah repot jane. Istek kok kosong ten namon. memberatkan dumateng kaum Nabi Musa merga ora ndang dilakoni. Qalallahu ta'ala dawasa Allah ta'ala wa pada bakwa moko padha belih sapa kaum ora parek-parek sapa kaum nyab anu lakoni. Nah kalau perintah itu lo dilakoni selamat, selamat. Nale orang yang dilakoni kata pertanyaan ini yo ya malah berat, loh nah, gitu. Nah niki kaje pengalaman. Nah, in ay bin sidati tirobihim terse sangking banget ti eh, bingung ki eh, topo yang payingi kaum wah tirobihiman oleh nyulanya nih kaum kaum Musa pihak dalam masalah bakoroh kan ngaitun loh. Kajar api Musa jaringan nyuwun tidak Gusti Allah, masalah pembunuhan ini kersane selesai, sinten sih bunuhku sinten, doh ngoten nggih. nah wonten dawuh seng Allah belas sapi doh, Upama yang bela kan kalau musa bingung doh, apa hubungannya antara pembunuhan karo sapi loh angketan loh, Nggih, maka nek no, nol kita nol nol senajan orang masuk akal ya dilakoni mawon ya dilakoni mawon asal orang melanggar ning aturan a agomo ngoten nggih eh iki pomo dibeleh no pun selamat iki bangete bingunge lan ore nyurayani kaum Musa ing masalah penyembelian sa sapi wal natakalam lan becik ucap sapa ingsun Omong sapa ingsun ala kisah dia ing ngatasih kisah ibatara tamaman krana nyambung akil majelis maring ki majelis majelis sing nomor pinten iki songo nggih rangno rusak e wong biyen sebab akeh takon lan nyulayani ning na nabine iki kangge jelasna no conto-conto. No, iki kan wonten-wonten. Piye conto iki niki conto niki. Nah. Yeah. Gih, monggo dipun pirngaken mungkin sekarang iki kisoi indah nih, wapi jadi kan gak gak merok kape rugi Nah. monggo ngucap sebuah insun, al kisoh tu tai kisoh, widalika yang dalam zat kil bakoroh sapi kipi kisoi ini gih. Alamah sebab zakarukan nutur engma alimamul Bakowi, sebab imam bagawi wakairudan imam Liani, imam Bakowi. annahustu niklakuan karena iku ana bani Israil ing delem bani Israil rajul sapa lanang gonyun kang sugih biyen iku wong lanang sugih wong lanang sugih wallahu lan iku duwe rajul ibnu amin utawi anak lanange paman dadi dekne ora duwe ahli waris duwe ahli waris saka anake paman berarti nyisanan kale rajul sing sugih niki wong lanang sing sugih niki dwe dwe ipun am fakirun pekir pisan fakir, fakir. Nah, kalau di pile pagi wong pekir imbangane imane sing kuat nggih ha nah, wis pekir ra duwe apa-apa imane ra kuat dadi iki akhire kedadiane nggih naudzubillah min zalik on akhire la warisah kang urana waris iku maujud lahu kedwi wong lanang ini buatu dada waris siwahu sa'liani ibnu am misalani kalau waw falamatola moko nalikani lawas to suwi alehi ngakasi ibnu am mautuhu opo mati ni rojul kotalahu moko mati ni ibnu am ing rojul riyah isa kudu dirapun liuri sahu maris sapa ibnu aming rajul wa hamalahuran gawa ibnu aming rajul ila qaryatin maring desa uhra kang meneh nggih tak deluk-deluk wisananku sugih iki mati suwe ah tak patenane wae tak patenane wae tujuannya apa pingrayuh parisan kalau lho iki lho Wes fakir imane kuat nggih ngene iki akhire. Wes toh gak kena dipilih ngene iki polan, nggih. Upama imane kuat mboten ngenten. Nggih, ora kok mateni pokoke is dibalani, didurmati sak saged-sagete. Iki mboten ini, jalan pintas ben tak itu warisan loh, nggih. Lah iki jenenge ngrumat wong ora gelem. tapi warisan yang ngeroyok lah naudzubillah mindalik nih gigi lah un hehe zaman biar pun wonten ngeten pak Jaman zaman biar pun wonten ngeten akhirnya jenazah ini gigi betul tegane desa sing liyo upah mau latari gue di kawin gue gue mulio mau dibuat nih atuh kamangan nih Fa'alkohumoko buang sopoyo supoyo ibnu am ing rajul pipanakhyakan ora-ora nekoryah dibaneng ora-ora sumaasbaha moko suma'as faasmaasbaha moko, suma moko kari-kari isu-isuang supaya ibnu am ya rubu iku nyupris sapa ibnu am sarahu ing labete rajul wajaalan teko supaya Ibnu Ambinasin kelan menusa Ilamu sama Nabi Musa alai salam isu-isu andeni bubi gong akhire ngejak kanca-kanca menusa sowan ning nabimu Musa. Sinten nabi sing mateni niki lho, nggih? <laughs> Padahal semateni ya ya pisanane dhewe kalapa, wow. tidak jauh dari dia. Lho, gitu dicinih roh. Ngampuh to lho, polisi. Ngadir iki peka, Pak. ono pembunuhan nah mungkin dari dari keluarga dekat digoleki lha <laughs> ngoten niki iki soale jaman mbiyen pun wonten contone ngiten niki lho niki misanan dhewe misana piambak lho gitu saperlu meraih pray pondhok kang kathah kaluwu wow, Akhirnya, ibu-ibu suwan nabi Musa tanglet sinten nabi Musa pembunuhnya niki makane ngoten niki Akhirnya nopo uh, kola al kalabi jauh supaya imam kalabi wadalik utai truhu, kobran nuzil kosama turne turnan tu tumurne sumpah supoto nih Taurat dan kitab tauroh sedurunge tumurune supoto supoto kau sumpah, to, sumpah, to, sumpah, to sumpah. bien turung tumurun ayat yang menunjukkan supoto to, to sum, sumpah tengen kitab Taurat zaman bien Upo mau wes turun mungkin disumpah, gih. Upo mau Taurat pun onten ayat yang menunjukkan sumpah wes disumpah. Niki bonten bonten zaman biar niku. Kemudian lagi uh... pasal alu moko takon, pasal alu moko takon sopornas be nopo ibnu amau. Musa ing e, Nabi Musa ayat u enyento dungo sopo Nabi Musa Allah kesti Allah liu bayina jelasake sopo Allah lahu maring nas pitu ahi kan dungani Nabi Musa amro kotili eng perkara di pembunuhan pak Maruhu mau perintah sopo yo Nabi Musa eng nas pidap ki bakrotin kelawan beli sapi lo barang takut ceritane pembunuhan Nabi Musa matur Allah wonten turun ayat sing nrerano bleh sapi lho anggoten iki. Akhire mboten apa pembunuhan karo sapi ini, lho. Hubungane napa ra ngoten Bingung. Faqala moko dawuh sapa Nabi Musa lahu maring Nas Innallaha ya'muruqum an dadbahu Inna waha temene Allah yak murukum ku perintah soba Allah Kum ing sirokabe antat baku nyinto beleh sirobo sirokabe Beleh beleh bako rotan ing sapi Duh Eh kabeh wong kini kepenroh roh sing pembunuh sopo beliau sapi Kalu podo matur sopo nas Adat tak hiduna huzua Ano panjenengan ing kita huzuan ing kekuyon no. Atat tari duna huswan Nabi Musa jenengan iki guyon apa sepundi Guyon apa sepundi wae kuwi takok masalah pembunuhan kok kokon bleh sapi iki bahasane pe kurban pe mayoran pe anyway. guyon apa sepundi nabi dari ibu guyon lagi. kemudian lagi ay stasiun ya ke guyon. uh, panjenengan binaklan klan ingsun napa iki jenengan guyon kali kula nahnu tai kita kunas aluka iku takon kita ka ing panjenengan an amril qatili ing perkarane pembunuhan wa ta'muru nalan perintah panjenengan ing kita bidha bekel orang kelawan beli sapi kula niki takok pembunuhan jenengan kok perintah beli sapi jenengan iki guyon apa sepundi nah iki nah niki lho upamane winginane kok langsung iku kon bleh sapi, bleh sapi selamat. Ora ngelangil gampangane. Goleki dipene ora ngelangil Kaken takok gampangane iki. Makare kadhang perintah-perintah kiai kadhang sing aneh-aneh kadang kadhang kiai ini memang jejwaspada nggih. Keisip penggalih padang aja dibantah. Dilakoni selagi boten melanggar syariat. Mboten. Fakolah Musa mengkodawa sopo Nabi Musa, A'udhu billahi an'akuna minajayilin. Ini da'i Nabi Musa, A'udhu nyu'un baraksa iksun bila ikan gusi Allah, An'akuna nyi'in ta'una sopo iksun ikun minajayilin, Iku setengah sangking wong sing budu, A'imina mustazi ina ikus setengah sangking wong geguyon, Bil mu'minin na mu'min, A'udhu billahi ya Allah, Apa aku ini wilu contoh piwa ini perintah Allah tenanan nuh, nuh, Ini nolongso ini Nabi Musa Darah ini keguyon nge? nah, Akhirnya Nabi Musa nyun bahwa reksa ini gusti Oh gusti Ulan uh, ini kok darah gawe Ini seperti naudu Naudu bila Wah tenanan ke keguyon Wakilan dirucap pakai menajahin Ayo bil jawab iklan jawab La alawif ki soal orang yang ngatasi cocok ke pertanyaan di kenapa kok jawabnya kok jahilin mesti antara pertanyaan kali jawabnya kan boten cocok boten sinkron nongi wong pertanyaan siapa yang membunuh seorang laki-laki ini kok jawabannya Nabi Musa nopo belah sa sapi lo maka lo di kingoten nopo kulonik niki termasuk wong sing jahil wong sing gawe keguyonan tentu ini bawaan wong niku perintah gusti allah nih serajan orang makhluk akal nih perintah allah niki ayo dipenturuti lo mungkin niki jenengan tenggigi niki konon pemuda niki mungkin wapi ceritanya niki ini, ini sama mengikuti lo nih nih ngatasi niki nah. fala falama alima israil rojulun solihun falama alima mengkonalikan ngerti sopo isro sopo alima Israilu Israilu eh. falama alima mengkodalikani ngerti anna suso pemenuso anna dabhal bakor stu nembeleh sapi asmun iku sejo Asas, asmun iku temenan to sejo minawe sayangus Gusti Allah istau sofuhu mongko amrih nyuwun persipatan sopornas hu ing Nabi Musa bareng menuso menuso sih dijawi Nabi Musa ngerti nek jawoh boleh sapi gus songo Allah akhirnya kami Musa niki jok persipatan nih sapi sepuluh Nabi Musa sih diboleh nih gula niki mulai angel nih mulai a ah, angel ngerti nek perintah boleh niki songo nak gusti Allah wakana tak tahu lagi konon sore sore nopo Wakanah taulangan istiwisari istausofuhu hikmatun ono hikmah animatun kang gede. Naliko kome Musa, nyewon persipatan kali Nabi Musa. Sapi itu sepundi tuh Nabi Musa. ingkang perlu kalau beli itu sepundi. Lupa sembarang sapi loh, ini mulai. Mulai ini. Cara sandiwara ini mulai lagi. Lupa mau dia langsung beli. Ongo itu sepundi, tak beli. Orang itu persipatan enteng. nek ranten ne dene iki gawe berat, nggih digawe berat kalih Gusti Allah. Nah, tapi Allah iki main iki lho, hikmah niki. hikmah napa? Nah Wal dalik ultawi hikmah adimah anna ustuni klapan. Kana iku ono bibani Israil ingku bani Israil rajulun salihun sapa wong lanang sing saleh. Lawe kedue rajulun salih ibnu ibnun iku anak to bilun kang isih cilik. Walahuran iku kedue rajulun salih istirahat pun tak Ata akan lo, Jadi itu ada hikmah segede Biar wong Bani Israel itu ada orang lanang sholah Dua anak cek cilik Dua anak cek cilik Lalu wong lanang sholah ini tidak ada yang namun cilik Sapi anak asli cilik jenis Pedet Pedat Gampang Ata Ata teko somoro jul biha kelawan Ijlah, kelawan pedet ila gawe maring grombolan-grombolan kase grumbl alas sing gedhe gampangane wae kan dawuh sapa ya rajul saleh Allahumma do Allah inni stune ingsun istauadza tu ka iku nite pakke sopo ingsun ing panjenengan hadhil ijlatain kira sapi libni karena anak ingsun libni karena anak ingsun hatta yakbura singgo gedhe sapa ibnunlu Wonten zaman biyen niku, jan penitipan sapi niku mboten wonten. onok wong lanang saleh gadah anak cilik situk, dhewe pedet situk, nggih. Saking kepengin marisna ning anake, pedet iki dititah Gusti Allah. Jan penitipan Gusti, ulo titip pedet niki kangge anak kula sisa manggi tasik cilik. Kersane mengkene gedhe saged dipun manfaataken. lo niki, Pak. Subhanallah Ternyata pedet ini Bukan hilang di Kali Allah Maka kalau sama ini soleh ya? Orang arah Putra ini Sampan kali ini, ini pasrah Betul kali Allah Sampan mati Mungkin mati Gusti Allah Sama ini tuh Bucah-bucah kadangnya -bucah, jilik tinggal mati wong tua nih Wong tua nih kok soleh anaknya kok mapan-mapan diwi ya? Sinten sing mapaki Gusti Allah? Lho iki mungkin iki jebule te mriki niki nggih. Eh. Ya. Eh. akhirnya Akhire napa? Wa mata rajul sause pedet niku dipun titipake Gusti Allah tengene gerombolan ketua gen hutan gampangane. Cara segi hutan gampangane nggih hutan. Diri pakai Gusti Allah hutan Kali Gusti Allah eh, Kali Lapong Lanang niki Akhirnya Wong Lanang niki mati Kapundut pasoran pe njelat mungko dadi opo ijlah pedet kala wau iki bil gaidah edab kroboran dikeseh hutan akwaman ing dalam pirang-pirang taun bakanat ono ijlah iku tahrobu iku mlayu opo ijlah mingku liman sange saben-saben wong ro ningali sapa man ijlah angger dadi angger diawasi wong ku pedet iki mlayu dadhelem aduh Fala makabura moko maka nalikane gedhe Al Ibnu Sufa anak sing tinggal mati bapake kalawau. Kana moko ana sapa Ibnu Baron iku wong napa wong kang bagus atine tuwa wong kang bagus marang wong tuani. Akhirnya bocah niki gedhe dadi wong sing biru waliden, soalhe bapake saleh, anake nggih saleh. Lho niki Pak angga njenengan iki kepengin gadah anak saleh kawito soko awake njeles yamba nggih kawiti soko awake dhewe lho ngeten iki pun responi baron niku bagusi biwal walidatihi kelawan wong pu wadone ibnun wa kanawan nusuf ibnum yaksimu bagi sapa ibnun alailah ing bengi salasatan ing rong pertelon salah satu eng per, uh, salah salah satu eng nomboh, salah satu eng bagi tiga jadi semua ini dibagi tiga kosamun suci tuduman yusoli salah sopo ibnun salah sulusan kelawan seperti telon wayanamulan sare sopo ibnun sulusan eng seperti waya Bayat jenis sulan lungguh sopo ibnun indarok si umihi sulusan ano ing sandingi sirai ibune sepertelon jadi semua ini ku dibagi tiga pak sepertiga untuk sholat sepertiga untuk sare sepertiga ini nunggu ibune lu masya allah oke okay. ono anak iso nunggu ibune sepertiga malam oke. Okay. Faida asbaha Mengkotekarani isu-isu an Ibnun ibnun kamu kau budal sopo ibnun Fahta toba mongko golek kayu supaya ibnu ala dori ngatasi gegeri ibnun Fayati mongko teko supaya ibnu bihi kalan khatob asuko ing pasar Fayabi umoko adol supaya ibnu ing khatob bimaklan barang seakan ngeresaki sopo Allah Anggeri suku pegawainnya golek kayu Eh golek ka? kayu digendong pak Digendong digendong di pasar Niki kalau tasik menangi kalau zaman itu pondok tanggir niku, roto-roto santri niku zaman biyen, gini. Niku neng liwat ngaji kayu, Kalau mau yang dusun-dusun golek kayu nih hutan, digawa, dibeta, kampung -kampung di gawat di kampung-kampung di di pondol lagi, Dasar menangin lagi, ye. Bismillahirrahmanirrahim. Sumayat asad daku bisulusihi, mungkin. mau kari-kari sota kosofibun bisulusi kan sepertone khatib ya banyak mam sapa ibnun bisulusi kelawan sepertone khatib wayukiran awes sapa ibnun walidatihi ing wong tuwa wedone ibnun sulusau ing sepertone khatib masyaallah upama payu 1000 ngoten mbangi upama payu 1000 to payu iki 100000 opame 100000 sing 30 3000 niku kangge iya mbak i, sing telumlah teluwe wuniki kage, sing telumlah teluwe wuniki kage ibu loh, masya Allah, tapi akhir bejauh-bejauh ini, luar biasa, nem-nemane ngoteniku, waniseng soro golek no wong tuane, ini, kune anak soleh, ini, fakolat mokong ucap, lahu maring Ibnu Ibumuh sapa bapak ira ing sira ujlatan ing ing pedet Suatu ketika ibune matur cung, bapakmu itu marisi pedet ning awakmu tapi pedet iku ning alas kono lho ning Sebelumnya ini memang cahalanan ini Masya Allah memang teraih cahalanan sing soreh. Untuk hasil ini dibagi tiga. Ya. Hasil betul kayu kalau mau. Betul kayu kalau Sepertiga untuk makan sendiri. Sepertiga untuk sodakoh. Dan sepertiga untuk ibunya sendiri. Ini. Kemudian ibunya terangkan. Jangan bapakmu itu marisi awakmu. Ini, ini pedet ini kalau. Nah. istaudaha kang niki pake sapa ing ujlah Allah ai Gusti Allah pi reidoten ing dalam gerombolan teks dalam hutan. Bapakmu iku marisi pedet tapi pedete dikek neng ngene hutan gambangane. Kadha mekini. Pantolik mongko budhalo sira jung. Lah. Fatu mongko donga sira eh ilaha Ibrahim ing pangerane Ibrahim nu pangerane Ibrahim jadi ono wasilah lo nih so ngarani urano wasilah itu ono wasilah jadi pegul i pedet ngaku wasilah tu mateng pengirani Nabi Ibrahim nih nah. wa Ismail dan pangerane Nabi Ismail jadi gua Allah Saimawon wa Ishakolan Ishak ayaruda nyinto Bali ake sopo Sopo Allah ing ijlah alaikai sengi siro Supaya Allah ku balik no Perdati maring awakmu yeah. Wa alamat utawi ngalamati ijlah pedet kalau wau Anaka istri siro Ida nador ningali ningani siro Ilahi maring ijlah tuh mongko den cikro cikro laka maring siro Anna su'a samsi Saat temani Surate Serngenge iku ya khluju metu apa su'a asamsi min sitia sanging kulitih bakarah ijlah tengrane jung nek sampeyan ningali pedet ikune nggone napa kulitih pedet kalaune ana surate serngenge sing mencorong kaya-kaya ngoten iki dadi bersinar Pak kulitine iku bersinar mencorong ngoten Nek ditambut sebarang pedet niki. Lho, ibure kok pedete iku modele ngene. Nek mbok awasi, iku koyok kaya kulit e iku metu sinari. Lho, metu sinari. Ya. Nah. Masyaallah. Wakana lan ana apa ya ijlah. Usama iku din aran ya apa ing aran madzhabah. Li husniha baguse ijlah. ijlah. Wa uh, soprotihalan ijlah. Wa annilastune, Pak. Wa atah lan Al-Ghaidota hutan. Faro aha mongko ningali sapa Ibnu Ha ing ijlah. Tarah kale mangono apa ijlah. Dadi klyuran dhewe, Pak. Klyuran dhewe. Pedet niki wau, wow. nggih. Akhirnya nopo fasoham hamoko bengok bengok sopo ibnun, fasoham hamoko bengok bengok sopo ibnun pihak kelawan ijlah Wakolan dawuh sopo ibnun, azamu azamu sejo ingsun ale kang bilahi bi Ibrahim wa Ismail wa Ishak wa Yakub. Hi pedet pedet Reneo, aku sejo awamu demi pangeran Ibrahim demi pangeran Ismail Ishak dan Yakub lu diundang pedet niki diundang Masya Allah nggih lah. fa barat moko madhep opo ijlah nggih dadi angger pedhok wong dawasi mlayu ber angger pedhok wong ber tapi barang diceluk bocah lanang niki moro madhep madhep lah Tas ahali melaku sopo yuk, ijlah. Hatta ko maji ko opo ijlah. Bayi na yaduhin dalam antarane, Ibnun kalau wau. Pako pak Ibnun dicekal. Ala unuk ya ngatasi gulune ijlah. Nyi, ala unuk ya gulune ijlah. Ya kuduku nuntun, khali nuntun sopo Ibnun haing ijlah. Fadlaka lamad moko guneman opo ijlah takmuruni perintah Fadlaka fadla lamad moko guneman abarukotu opo sapi mis Jadi misdadi sapi pak ini, ini Jadi moton pedet meneh ini Misdadi sapi Jadi sapi ini ngadek Barang dituntun kali bucah lana ini Sapi ngadek kali omong Omongnya ngiten Omongnya betilah Wakalah ayu hal fatha, penuh muda, albari kang mbagusi biwal iki kelawan wong tuwane ibnun irkapni er ayo sama numpak ning aku, numpak ning aku. Lah. Fa in nadhal irkapni, er ahwaniku luwe enteng alikane sira, aja pro aku, ay eh, numpak aku, ay eh, numpak aku lho. Sapi ku Pak. Atas izin Allah Subhanahu wa taala. Fakol al-fata moko dawu sopo fatahan, jawabin ini, fatahan ini. Inna umi ibu ingsun, tak muruni ku perintah sopo ingsun, bidalika kelawan mokono Mekono Fakol al-fata moko dawu sopo fata, inna umi setune ibu ingsun, lam tak muruni, lam tak murni ora perintah sopo ibu ingsun, bidalika kelawan irkap. Ngapun, Tuhan, iya, esapi. Eh ibu ku perintah numpai, perintah kanggo nuntun lho kanggo nun, nuntun walakin tapi nek kolat ngucap sapa kolat ngucap apa ya bakarah khut biunuk eh walakin ngucap sapa ibu om ibune wau nggih om khut ngalapo biunuk ya kelawan gulune bakarah bakaret motel dawuh sopal bakarah bakaret mau ngucap sopal bakaret bakarah sapine iki Piilahi Bani Israil kelawan pangeran Bani Israil. Aura kaptani lamun numpak sira ingsun makun ta moko ora ana sapa sira putak tiyur ku ing tasih ingsun abadan ing dalam selawasih lo niki Pak. Ngagemi dawu ibune cung, nek sapi ketemu tuntun gorengi. Sedangkan sing sapi ku lawan nyuwun, "He, eh, ai pemuda numpak aku numpak aku." Akhire napa? Sapi mudhang jawab "Hei sapi, aku kanggone nyekel sampean, kanggone gowo ning ibuku, ora kanggone numpak iki Akhirnya Akhire ini jawab, "Upama sampean sampe iki nuruti aku, sampean ora bisa nguasani aku." Lho, iki saged pentingi dawuhe ibu, Pak. Halo. Senajan ibuku dawuhe abot kok iki ngekeli sampean. Cung aja ora niki Kula gadah conto Mbak teng biyo kula piambak teng daerah Perbon. Onten pemuda mergawe rono-rono, gak oleh kalebonden, song berkene wae. Masyaallah. Saiki rezekine kaya udan, Pak, gampangane. Mergi nuruti ibune pengalaman rono-rono wong tuane ora oleh omah wae. Si pemuda niki goten. Upo numpak sapi kan enak, nggih. Diki ibune butuh ngasal jung tumpunono marang aku wae, nggih sapi, ayo numpak. Eh, akhire nuruti dawuhe ibu. Akhirnya sapi jawabi. "Lamun to, kuwe mau nuruti aku numpak sapi, aku ora bisa sampe kuasani. Aku amblas meneh, ambles ning hutan meneh lho, niki lho. Dawe ibu Kalau Kula kairing nika lho. gawe sinten Abdul Qadir. Nggih, nang ndei sing jujur. Cung ndei wae sing jujur. Akhire nyoten karo kae jujure Sayyid. Abdul Qadir meki nyekeli ibu luar biasa nggih. Saman siki manakipi yang Jawa niki. Niku barokah taate Abdul Qadir dumateng ibunipun. eh nah, iki sing ngajine tembe teko-teko iki ra pato paham kok iki usul-usule nggih. Mugi-mugi diparingi paham kalih Allah nggih ben sampean demen kalih ibu nggih nyekeli wasiat iki ibune. Pun sewu nggih. Terus saken sik asik wonten wekdalipun. Fanto lak fanto lako monggo fanto Fa inna ka law amarta mamun perintah sira aljabaala ing gunung ayang a yen bedol apa gunung min asli sanging asale gunung wayan taulikulan budalan apa gunung maka senrae sira lafa'a moko agawi agawe gunung libirika krono bagus e ibumi ka kelawan ibu ira lho pak sampe sapi niki Napa komentar E Buddha lamun toh lamun, lamun toh sira niki perintah ning gunung gunung kangen mangkat mbedol ning awake budal barang awakmu gunung nggih mawon niki budana kramate wong niku nek babusi kali tiang sepahipun ubawa gunung he gunung mlaku mlaku Pak barokae wong sing demati kali ibunipun ternyata hebate uwas akor niku biru wali den Allah eh saestu tem pasar bocah-bocah ati-ati lho ibu nggih sing wedi mbek ibu menawa melanggar perintah ibu wes woh menawa iku kok diperintah akan melaksanakan pemerintah bagi anak-anak yang biru waliden kalau waw Hai lafa ala liaroka libirika krono bagusi irobium ikat lawan Ibu Iroh pasaro moko lumaku sopo alfata pemuda bihak kelawan bakoroh ila umihi Maring ibune Ibnun Fakwat moko muka sopo Ibnun lagu Maring apa karet menika supo um lahumaring ibnun innaka astani sirafakirun iku pekir lama ora bondo iku majus rak kete sira waya suko lan dadi abot waya suko lan dadi abad ale kang sira aliktoba golek kayu ah ah rino walqiami walqiya walqiami lan jumeneng wengi pantolik moko budhalo siro, Pakik moko adol sira hadal bakoro ta engki sapi lo. Jung, golek kayu wis suwe to, Jung. Wis sapi iki dolen, dolene pasar wae. Mer so, sare sak sampean nek awan golek kayu, nek bengi saman ibadah. Iki dol wae ning pasar. Nah. Akhiripun anak niki tanglet kalih ibune kalau ada sapa ibnun bikam kelawan pinten abi Adul adol ingsun ing baqarah qolat sapa um bisarasati dan nira kelawan telung dinar telung dinar wae ha nah, telung dinar ya wala tabik lan aja adol sira bi musyawirin musyawaroni kelawan tanpa kelawan tanpa musyawarah ingsun aja adol tanpa musyawarah aku dolen telung dinar wae ajak to tak ta'mbu musaurah aku lah akhir napa wakanan ana samanul bakori apa regane sapi sawatu dana nyiro iku pirang-pirang dinar pantola kowo kebudalan sapa ya ibnun biaklahan bakarah biaklahan bakarah ila suki maring pasar apa asallahu moga ngutus sapa Allah malakan ing malaikat liura Nah, ini bukan mengatasi, ini bukan mengatasi, ini tidak terlalu banyak. Ah, ini ceritanya ini kalau terlalu banyak, ini tidak terlalu menikmati, tidak terlalu banyak. Nah, kalau ini akhirnya pun mengatakan, Bucah Lanang Niki angsal pesen sang ibu ini, sapi di kukun, tidak ada pasar ini, tidak ada di kecuali karu Musa Maro yang aku. Akhirnya, Gusti Allah ngutus malaikat rupa manusia nguji si anak niki. Pirodip dik sapi nem telo dinar, tak tuku nem dinar, boten nangsal. Tak tuku ten dinar ora usah. Nek jenengan paringana apa? Masak napa? Sak donya gampangane. Orang arah bakal tak terima, aku tetap kedo birul walidan dumateng tiyang sepahipun. Ngaten, Pak. Upama toh iki ki sampean duwite kae Mas aku mau napa mergo pesene ibuku namung telung-telung dinar niki terusi minjing mawon iki pentinge napa anak niku bekti kalih ibu ibunipun keranten napa luar biasa nggonten men wong gustur sing pintere ngoten mawon didhawuhi ibune nggih Bu pun kersane jenengan iku gustur nggih okay? masyaallah matur wonten kali ibu nipun perkaten monggo kita terusaken ngajin niki insyaallah dipun terusake benjing mawon asyhadu alla ilaha illallah astagfirullah nasalu karidhawaka wal jannah wa na'udzubika min syaurika أشهد أن لا إله <سؤال> إلا الله أستغفر الله نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من صوتك والنار أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من صوتك والنار اللهم إنك عفو كريم تحب العفو واعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو واعف عنا يا كريم اللهم سلمنا لرمضان وسلم رمضان لنا وتسلمه منا متقبلا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد يوافي نعمه ويكافي مزيد من اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم ثبت ايماننا ونور قلوبنا وبارك لنا في معطيتنا وبارك لنا في ايماننا wa barik lana fi jam'iyatina wa barik lana fi umrina wa barik lana fi rizkina wa barik lana fi ahlina wa barik lana fi duriyatina wa barik lana fi rizkina wa salimna fi dunya lakhirah. ya arhamar ya arhamar ya arhamar rahimin ya Allah faina rahmataka arjana min jami'a amalina wa ya Allah wa inna maghfirata wa usung bibina Allahumma inna nas'alukal afwa wal afiyat akhirah Allahumma inna ala wa syukrika wa husn badik Allahumma haqqo haqqo warzuqna tibaa wa nal badila badila warzuqna istinabah bi rahmatika ya rahimin Allahumma ta